Padahal saking sasono pangare sarangge. Tapi sate kasong ya duduk duduk kasong busok ngaparan cerita. Tinggal sekuat saudara yang terkira sih ada umur tajam melorokkan dia letak bimbo sakti Oh, yeah.
Para para surit
dal saking laladan bangkarane tuju wonten Praja Wedi. Surat batar ngancik sak jorong telangin kono. Apa kena lero belero gede boya karama keo cumudul saking langit gunung kedeng orang kacau sang prabu celek serogi. Apa-apa surat maroto jaya lutiro sang prabu jalan seragi mangoso nata gunung pendek arusa mikala warat surit saking poro jawa tarangin atas perang bondo wolomot milam pairo kada sang para puja lan pesragi para sorete pot para puse para sadaya ana lodoe as koro koro la para sang para puja lan pesragi susul tindak itu sang prabu selek edel kepala tumingal kaparang jambo samimo teling
tit wirit ting anggedo. Gati sawe gaik diri poro taro ningang sambil aditih turung ke kapi gati sang Prabu Jaling Sergi ketotos perang bondo wolo wati poro milo saking papan masukatan ngaturkan sugeng dalu sugeng minarak sugeng ngamir saning masono poro tam tamo mayang karo original masono lakito kito arre siap siap ga Sayang karo kowe, nanging opo saya
raja kedera derek sekare sidur prabu kula sewadang para dewi sobaya Oh!
ganti sampai kaya ini para surit sakit para jalan karang ngapi kandiri sang para bujala bisara gigi tetas perang onde olo mati jalan seregi pakwoso wotan telata gunung kendeng duta dengan korong-kor warang sampai kalaman surit tantara
Sarani Ongkot Taren Wajo Tandingol Salem Serenggir Namastuna masih dam sekaring bawono langgeng sun punci oring orso di Gusti Pangeran buki kadang mitra sampi kalis lir ing sampi kolo wong jawa aja tinepi no sakai poco boyo jinolak no ing paduun ilang budayani rupito saking Bali mengalus rupito saka kidul Bali mengidul ilang ada rupito saka etang Bali mengetan rupito saka kulon jaluk Bali mangulon endi pa
wong eyang ojo iwut ilang jauh tambah pangasu wong jo diatur papan pasugatan ing dalu punika ilang tos wernan ing papan pasugatan wong jowo ojo tinepi sakeng saka loro beto cekelak ing panun rahayu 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 kalis lek sampe iki bungi iki yo tampai pangesto ugi pagelaran menika kalis ing sami kala oh seling yo ekson sejati ning urip sira sejati ning Allah yo ekson sejati ning Allah sir tuku Rasulullah wa ucap iku Allah jasad Allah badan putih tanpa getih sir ala rasa ning Allah sir rasa jati ning Allah yo ekson so ja dene Allah ja sawise atus nuli mandeg srengenge bismillahirrahmanirrahim maneh gumilir cayong gumilang sakateng ireng arang kang ningali sadrening cuca obyak naga marujeng arane banyune moto sira lunga hadir, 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 hadir lah. Lewat kendeng
Hiya! Hey! Lole, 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 lole! Wayang Koro original jaranan 2000 siji kreasi Gus mainkan. Siapan Jaipong pukul. Caranane pukul Pak Gan. Thank you.
ayam poro orji. Beli jadi
Oke, tentunya pada kesempatan malam yang berbahagia ini kami akan menampilkan sederetan diva dangdut Indonesia juga musisi adalah yang hadir Bhayangkara original spesial untuk panjenengan semuanya pada malam hari ini akan menampilkan musisi handalnya Bhayangkara tebang-tebang dangdut tebang campur saya tebang terbaru bersama Bhayangkara original jaranan 2001 kreasi Yocok.